Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para masyayikh an-nahdhiyin, saha masyayikh pengasuh pondok pesantren ingkang sangat kaula hormati, pengurus NU cabang baik kota maupun kabupaten, ugi MWC saha ranting ingkang kaula mulyakaken, pengurus Muhammadiyah baik daerah maupun ngantos kecamatan utawi dhateng dusun ingkang minulya, aparat pemerintah baik sipil maupun angkatan TNI Polri ingkang kula mulyakaken, wabil khusus dumateng sedaya kanca-kanca jamaah pengaosan kitab hikam ingkang minulya. Alhamdulillah, wonten ing kesempatan menika kula saha panjenengan sedaya tansah dipun paringi kepanggih dening Gusti Allah Subhanahu wa taala dengan keadaan yang sangat sehat wal afiat, tidak kekurangan apa-apa. Allahumma amin. Semoga pertemuan kita pada kesempatan yang kesekian kalinya menika akan membawa barokah dan manfaat sehingga kula kali panjenengan sedaya menjadi orang yang selamat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pendengar sedaya ingkang minulya, ing kala wingi kula kali panjenengan ada satu trip ingkang kula sampun aturake, mbok bilih orang yang terpuji, orang yang menerima sanjungan kalau orang itu mukmin. Kalau orang mukmin menerima sanjungan datang Gusti Allah yang murni dengan titel keimanannya saja, niku lek nerima sanjungan mereka itu merasa malu, isin. Lah sakniki kula kali panjenengan dipun ajak pada macamnya orang mukmin yang agak ke atas sedikit, nggih meniku orang-orang zuhud. Orang zuhud niku lek dheke di alam menungso liya, ya napa sikap mereka. Teng mriki dipun aturaken bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Az-zuhadu idza mudihu ay madahahum ahadum minan nas in qabadu li syuhudihim athana'a. Az-zuhadu utawi pira-pira wong kang zuhud iku idza mudihu ari kalane den puji sapa az-zuhad, ai madahahum tegese mujihum ing az-zuhad sapa ahadun wong siji minan nasi saking menungso, ing qabadu mongko padha susah sapa az-zuhad. Apa kok susah li syuhudim krana oleh ningali az-zuhad athana ing pengalem, sadiron hale metu minal khalqi saking makhluk. Dadi isine menungso, isine wong zuhud niku krana metune pengalem niku saking menungso. Wa ghaibatihim lan krana ghaibe az-zuhad anir rabbi saking pangeran. Wa innama ing qabadu angin pastine susah sapa az-zuhad khaufal igtirari krono wedi kebujuk bidzalika thana'i kelawan mengkono-mengkono pangalem. Lek wis kebujuk fayafuduhum mongko epot hum ing az-zuhad apa nasibuhum bagiane az-zuhad min rabbim saking pangerane az-zuhad. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, sampun dipun terangaken di depan bahwasanya az-zuhad itu adalah fi ghaibatin anillahi ta'ala, fahum la yusyahiduna illal khalqa. Zuhud niku ghaib saking Gusti Allah. Artine ghaib saking Allah niku
engkang dipun tingali adalah makhluk. Sehingga mereka itu perlu menjaga perbuatan-perbuatannya makhluk yang mengakibatkan dirinya itu enggak ada cacat datang Gusti Allah. Niku wong zuhud. Dadi wong zuhud niku gampangane selalu ngawasi nang kelakuane makhluk krana awake wedi luput datang Gusti Allah. Niku tiyang zuhud. Dadi krana dhek niku selalu ngawasi kelakuane makhluk, artine kuatir dielem, kuatir diarani apik. Niku wong zuhud niku. Dadi lek nerima donya saking tiyang niku kuatir tepak barang haram, wis sing didelok niku pokok zahire menungso. Mboten ningali Gusti Allah. Dadi lek krana sing didelok niku krana menungso mawon, maka ketika sang orang yang zuhud ini dipuji menungso, dhek niku susah. Apa enggih? Krana dhek niku kuatir tertipu dengan pujiane menungso niku wau. Aku dilem nang menungso jaret alhamdulillah berarti awakku kuwi sapi. Ngrasa awake dukur, ngrasa awake wis pangkat krana sudah ada orang lain yang salut kepada dirinya. Niku wong zuhud. Sebaliknya orang zuhud niku selalu ngawasi napa sing wonten nek menungso tok. Donya yang dia terima, dia tidak akan mau menerima kalau tidak tahu jelas dari mana datangnya dunia itu. Tuwek niku mboten gelem nerima lek ndak jelas teko ndi tekane mboten gelem. Sehingga orang zuhud itu wonten cerita bahkan banyak ini. Ceritanya para ulama sing mboten gelem mangan kecuali saking hasilnya cocok tanamnya sendiri. Sampai pada garam itu nggak mau beli di pasar. Napa? Krono kuatir barang ini ku kecampuran karo barang haram. Niku tiyang zuhud. Dadi selalu ngawasi sing ketok teng mripate niku kuatir dosa, kuatir haram, kuatir melanggar perintah Gusti Allah. Takut melanggar larangan Gusti Allah. Niku tiyang zuhud. Sehingga mereka itu ghaib saking Gusti Allah. Niku sing penting saya mempersembahkan amaliyah saya kepada Allah, jangan sampai kecampuran saking barang sing tak kena, subhat, barang sing duduk jelas teke dheweke. Niku ngawasi ngoten tok. Itu kalau orang zuhud. Maka dari itu karena selalu ngawasi manusia, kalau seorang zuhud niku di alam menungso dhek susah. Ini yang kedua. Yang ketiga, wal arifuna utawi pira-pira wong kang makrifat maring Allah. Iku idza mudihu. Ari kalane den puji sapa arifun. Imbasatu mongko bungah sapa arifun. Li syuhudihim krana senenge arifun zalika ing mengkono-mengkono almadah minal maliki saking zat kang ratoni. Al-haq di kang hak. Le'e tiang niku arif makrifat karo Gusti Allah. Lah niki. Dilem menungso niku justru seneng. Jadi ada bedanya. Kalau kemarin kita bicara tentang orang mukmin niku lek dipuji nang menungso mereka itu susah, malu. Apa kok isin? Krono orang mukmin itu punya anggapan bahwasanya kebaikan yang dia lakukan itu semata-mata sebetulnya dari Allah Subhanahu wa taala. Le'et yang zuhud dielem mereka itu susah. Bukan malu tapi susah. Malu ambek susah siji lho nggih. Susah. Napa kok susah? Krono kuatir awake tertipu dengan rayuan manusia, tertipu dengan pujian manusia, akhirnya dia tidak bisa meningkat kebaikannya pas mandek wonten ndek ngriku tok. Yang ketiga tiang marifat. Lek tiang marifat niki dilem malah seneng. Alhamdulillah. Aku dilem nang menungso. Berarti lek menungso niki ngelem kula, Allah pun juga ngalem kula. Sebab manusia tidak akan bisa ngelem, tidak akan bisa memuji saya kecuali Allah yang menyuruh manusia itu untuk memuji kita. Dadi sing ngongkon makhluk liya niku ngelem sampean ya Gusti Allah. Sing ngongkon makhluk niku ngelem kula nggih Gusti Allah. Lek wis sing ngongkon ngelem niku Gusti Allah berarti
Gusti Allah juga punya anggapan sama dengan manusia sing ngelem kula sampean iki. Dadi lek tiyang al-arif billah mereka itu bangga dengan pujiane menungso. Seneng dilem menungso niku seneng. Tapi yo napa karepe seneng? Aifahum. Tegese mongko utawi al-arifun hadiruna iku kang bodo hadir sapa arifun ma'rabbihim sarta pangerane arifun la yusyahiduna ora ningali sapa arifun mau satane rabbim ghairau ing liyane rabb qailuna tur padha ngucap sapa arifun alsinatul khalqi utawi pira-pira lesane makhluk aklamul haqqi iku pira-pira penae makhluk penae zat kang hak aklamul haqqi iku pira-pira penae zat kang hak. Dadi lek wong niku makrifat dateng Gusti Allah tiyang ngalem nang awake dhewe niku seneng alhamdulillah aku di alam nang wong berarti aku iki ya dikarepno apik nang Gusti Allah. Tapi bukan berarti setelah dia senang di akhir tambah gede kupingi, tambah gede ndase ngoten mboten. Bagaimanapun juga orang arif itu memang bahwasanya orang alam awak ini ku ya pancene dikongkon Gusti Allah. Lek wong mukmin mboten ngoten. Lek wong mukmin itu di alam itu dia merasa malu. Kenapa? Karena merasa dia belum ahli di alam. Menungso niku ngalem kula sampean krono mereka itu tidak tahu siapa sebetulnya kita. Andai kata mereka itu tahu siapa sebetulnya kita, niscaya mereka tidak akan ngalem kula kali panjenengan sedaya. Lek wong sing arif billah mboten, keyakinan mereka itu bahwa di dunia ini tidak ada orang lain kecuali Allah. Berarti lek ana wong ngalem berarti sing ngongkon ya Gusti Allah. Wong iso ngomong berarti sing ngongkon ngomong ya Gusti Allah. Niku lek tiyang al-arif billah. Maka mereka mengatakan al-sinatul khalqi aqlamul haq. Cangkem-cangkeme menungso itu adalah merupakan pena, goresan penanya zat yang maha hak. Niku. Dadi lek ndelok teko dawuhe Ki Musannif yang berupa 3 macam, ketika dipuji wong, dek niku ngrasa isin, niku berarti golongane al-mukminun karena tidak merasa ahlinya. Lek golongane azwat mereka itu susah lek dilem karena takut terbuai oleh sanjungan. Tapi lek menurut al-arifun malah seneng. Tapi seneng ini ku nggih mboten moro seneng terus mandek ndak nglakoni napa-napa, iku dudu al-arifun jenenge. Dadi kula ambek sampean dilem menungso itu mau bersikap ya apa terserah sampean. Sing penting kelanjutan daripada sampean dipuji menungso itu jangan sampai mengakibatkan amal ibadah kula panjenengan makin rapuh, tambah elek ojo. Ya kira-kira sing apik, kira-kira sing sae. Ngoten. Cuk sampai kula kali panjenengan diamal menang menungso terus akhirnya mboten ngamal kebagusan, tidak beramal kebaikan kronos dapat sanjungan, niku keliru. Karena kalau orang al-arif billah itu mereka itu bangganya bukan untuk menjadi orang yang puas dengan dilem menungso, tetapi dia bangga karena alaman itu sebetulnya adalah keluar dari Allah Subhanahu wa taala. Manusia bisa berbicara, ngalem kula kali panjenengan saya ya krana Gusti Allah sing ngongkon. Andai kata Gusti Allah ndak ngongkon ndak akan mungkin seperti itu. Hadi fa idza mudihu. Mongko ari kalane del alam sapa arifun. Syahidu mongko nyakseni sapa al arifun athana ing pangalemin saking Allah. Pambasatu mongko dadi bunga sapa al arifun lidzalika krana mengkono-mengkono madhu. Wa kana lan ono bodalik apa madhu mazidan iku dadi tambahan fi halim ing dalam tingkai arifun wa maqamihim lan pangkati arifun li ghaibatihim krana ghaibi arifun an anfusihim saking bira-bira awak dhewe ne arifun. Dadi lek ngoten pala ya sulum mongko hasil indah monggo ne arifun apa ijabun gawaaken wala ightirarun lan ora kebujuk. Dadi menungso wong sing makrifat karo Gusti Allah niku lek di alam nang wong liya dek niku bunga, kronde itu punya anggapan bahwasanya sing alam awak niku sejatine adalah Gusti Allah. Dan pujiannya manusia itu dijadikan sebuah mazidan fi halihim,
digawe genjotan, digawe motivasi untuk makin memperbaiki amalnya, tapi bukan karena di alam wong sanes. Jadi karena dia merasa di alam menungso itu sudah tahu ukuran saya itu pamane iki voltasenya 20. Wah, saya di alam menungso iku voltase 20. Nah aku tak unggahno sampai 30. Ngoten maksudnya. Jadi elemane menungso iku malah tambah diukurno. Napa kok ngoten? Nggih, karena dia dengan di alam yang seperti itu, mereka itu berarti masih kurang. Aku kok sik tutuk mek 20. Wong aku iki nang Gusti Allah dikei sembarangan. Amal ibadah saya ini voltasenya kok sik tutuk nek selawi. Padahal aku iki mestine wis tutuk 100. Jadi elemane menungso itu dijadikan barometer seakan-akan untuk mengukur sampai di mana ketakwaannya sendiri itu kepada Allah. Dengan di alme nang wong liya dia tahu ukuran takwanya sampai di sini. Sehingga perlu ditingkatkan lebih tinggi lagi. Kok ndak ana sing ngelem, dek ndak ngerti sak pira ukurane. Kula mbek sampean niki ngarani wong apik utawa wong elek niku sing ngomong niku kan wong. Ya wis kersane wis tiyang ngomong niku berarti ukuran kula kali panjenengan apiin pamane 20. Iku perlu ditingkatkan sampai 30. Lek panjenengan kemaksiatan iku menurut orang tingkatannya itu kadarnya 10, perlu diturunkan menjadi 5. Bahkan kalau bisa plus ilangno pisan. Jadi nilai daripada orang, wong muji, wong ngilokno iku kira-kira dadi standar kangge kula kali panjenengan sedaya ya apa sing sekirane kula ambek sampean niki tambah kuat ibadahe. Ya apa sing sekirane kula ambek sampean niki tambah mapan nang Gusti Allah niku tambah ngadep ngoten. Mboten kok tambah nolak mboten. Mboten kok tambah maksiat. Itu orang yang al-arif billah. Jadi ketika mendapat sanjungan dari orang lain maka sanjungan dijadikan sebagai cambuk untuk makin meningkatkan ketakwaannya datang Allah Subhanahu wa taala. Bunga krana daerah ukurane, setelah tahu ukurannya maka ditingkatkan. Bukan bunga-bunga terus mandek mboten. Nek bunga terus mandek niku jenenge al-arif billah. Fala yahsulu indahum ijabun, maka orang yang makrifat dengan Gusti Allah tidak akan mungkin menganggap dirinya baik. Masih wis bunga bukan berarti bunga terus awak ini ku ngrasa apik mboten. Artine bunga dia tahu ukurannya sampai samini. Wala ightirarun, dan juga tidak akan menimbulkan tertipu. Dengan dileme menungso maka weruh tingkatan takwa ku 50 ditingkatkan sekarang menjadi 75. Ngoten. Itu adalah orang yang makrifat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kila den ucapaken wa hadza utawi iki la yahsulu indahum ijabun wala ightirarun. Iku mahmalu qaulihi nggon den tanggungakene dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza mudiha arikalane den elem al mukminu sapa wong mukmin fi wajhihi ing dalem wajahe mukmin roba niku maknane mundak, roba yarbu robwatan niku maknane munduk. Roba mongko mundak al imanu opo iman fi qalbihi ing dalam atine mukmin. Gusti Kanjeng Nabi dawuh, wong mukmin niku lek dipuji ana ndek ngarepe maka keimanannya akan bertambah. Niku wong mukmin. Tapi tambah itu bukan karena dilem niku mboten, karena dia tahu ukurannya sampai di situ. Dadi makin ditingkatkan. Waduh. Cakang rek istiqomah wong iku. Krana dhek krungu onten tiyang ngalem bahwa awake istiqomah, maka keistiqomahnya ditambahi. Mboten mandek mboten. Tambah didukurno, tambah dinginggilaken. Walidha krana iki robal imanu fi qalbihi, kana ana apa kelakuan. Ana iku yamdahu muji al musannifu sapa kiai musannif, kiai sing ngarang kitab niki. Ini ku Ahmad Ibni Athaillah As-Sakandari. Muji syaikhahu ing gurune musannif Al-Mursiyah, Syekh Al-Mursi. Wa huwa utai syekhu sakitun iku kang meneng. Wayaka ulan tumiba indau ing dalem monggone Syekh Al-Madhu apa pengaleme musannif maukian ing dalem nggon tumiba aziman kang agung. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono madah wako atumi bo apa madah liwari maring liyane syekh minal arifina saking biro-biro kang marifat maring Allah.
Kiai Musoneb Syekh Ahmad Ibni Athaillah satu saat nate ngalem gurune, waduh panjenengan iki saya, alhamdulillah panjenengan iki kiat istiqomahe. Panjenengan niku lek ngadakan pengajian rame akeh sing teko. Berarti panjenengan niku termasuk tiang sae nih Kiai. Berarti panjenengan niku termasuk tiang sae, Beb, dan lain-lainnya. Niku jadi aleman menungso itu adalah dianggap itu aleman saking Gusti Allah. Maka karena dia sudah tahu aleman menungso ukurannya sampai samonten, maka gurunya Syekh Al-Mursi, gurunya Ahmad Ibni Athaillah sing jeneng Syekh Al-Mursi niki mendel, tidak memberikan reaksi apa-apa. Bunga koyok seneng ngoten. Masyaallah, alhamdulillah, alhamdulillah matur suwun. Aku nang sampean di aleman darmu kok iso ningkatno maneh. Lho ngoten. Jadi dengan dipuji itu dia malah tahu ukurannya, setelah tahu ukurannya akan ditingkatkan kembali. Bukan untuk turun, tapi dia tahu ukurannya adalah untuk naik ke jenjang yang lebih atas. Untuk meningkatkan amal ibadahnya dengan adanya pujaan dari orang lain. Begitu juga lainnya Syekh Al-Mursi dari golongannya ulama-ulama al-arifina billah. Orang-orang yang makrifat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Lek dilem menungso niku malah seneng. Tapi ingat, senengnya mboten kangge kepuasan. Senang karena dengan pujaan orang lain, dia tahu ukurannya sampai di mana. Kalau sudah tahu ukurannya sampai di mana, maka makin ditingkatkan. Makin ditambah no mendukur. Wasahibu adzal maqami utawi wong kang anduwen ikilah makom. Iku idza dzammahu ari kalane nyacat hu ing sahibu hadzal maqam. Ahadun sapa wong siji la yajidu mongko ora nemu sapa sahib fi nafsihi ing dalam awak dhewe ne sahib alaihi la yajidu ora nemu sapa sahib fi nafsi ing awak dhewe ne sahib alaihi ing atase sahib wala yu'dzilan orang larakaken apa dzam hi ing sahib. Tongeten la yajidu fi nafsihi alaihi. Ora nemu sapa sahib fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne sahib alaihi ing barang kang melarat ing atase awak dhewe ne sahib. Ngoten keranten ala niku maknane leke wonten ndek cara maknane arak pesantren niku berarti maknane ala niku selamat. Melarat. Le elam niku berarti manfaat. Wala yu'dzilan orang larakaken apa dzamhu ing sahib. Dadi wong sing pun gada makom al-arifina billah niku leke dicacat wong mboten ndadekno melarat nang awake dhewe. Dicacat wong diarani ahli ngeten ya wis babak ngono sak karepe wis. Masih wis diarani ngakal-ngakali. Diarani nyolongan, diarani semacam-macam pun. Sakarepe iku sampean duwe hak, sampean nang Gusti Allah dikei nun sewu, dikei cangkem, ya dikongkon ngelokno wong, ya berarti ukurane sampean ya wis ukuran ngelokno niku. Sampean ngalem ya bunga, krana bunga niku kangge untuk meningkatkan kembali. Sampean nyacat ya ndak loro ati. Mboten malah ndadekno awak dhewe niku lara ati akhire dendam nang wong sing ngelokno mboten. Mari dilok-ilokno kepethukan salaman ya tetep nyopo. Diului salam ya ndingkluk, merengut alhamdulillah ndak nyopo sakarepe sampean. Apa urusannya karo wong ngilokaken? Ngilokno ngrasani hasud iri dengki sakarepe pun. Sing penting mboten gepuk, lek gepuk nek mampu ya kita bela diri, lek kula kali panjenengan tidak mampu ya kita lari. Niku tiyang mukmin. Dadi lek dilem niku dhek ngrasa seneng, lek diilokno dhek niku mboten pegel. Itu adalah orang al-arif billah. Ilok-ilokno wis entek-entekno, sampean rasanono wis sampai mulai teko kabupaten sampai nang sak donya wong krungu kabeh alhamdulillah. Ya mboten lara ati. Pian nglarakno wis sak karepe, pian misuwi sak karepe, pian merengut sak karepe pian. Bab napa? Karena orang yang makrifat dengan Allah Subhanahu wa taala
Lek konangan dhek nglakoni maksiat iku kan urusane maksiat karo Gusti Allah. Ana wong ngilokno, ini sing ngilokno niku dosa. Lah sing entara orang yang melakukan maksiat niki lek makrifat karo Gusti Allah dia merasa mendapat keuntungan krana dirasani wong. Dhek maksiat niku dosane nang Gusti Allah. Terus ana sing ngilokno nang Al-Arif niku mang. Niku malah seneng diilokno. Terusno ae ngilokno wis tak apa-apa. Enak amale malah tambah. Bisa-bisa perbuatan maksiat yang dia lakukan itu dihapus krana wong liya ngrasani. Dadi lek dirasani wong niku nggih mboten lara ati. Ya mboten seneng biasa. Mboten bunga nggih mboten. Niku al-arif billah. Dadi lek sampean dilem menungso niku sakarepe sampean. Sampean bunga nggih angsal berarti sampean padha karo al-arifina billah. Sampean susah nggih monggo, sampean padha karo tiyang sing zuhud. Sampean niku isin nggih sami mawon kranten sampean sami kali tiyang al-mukmin. 3 faktor ini panjenengan ambil, jangan diambil sedikit, ambil kaya keseluruhannya. Kok cara tiyang bidal kajengi dateng Jakarta, silahkan panjenengan mengikuti jalur darat monggo. Melok bis monggo. Panjenengan melok sepur ya monggo. Jenengan melok jalur laut ikut kapal laut silahkan. Melok kapal terbang ya monggo. Sing penting carane dhewe-dhewe. Ngoten. Jadi wis ana tuntunan dhewe-dhewe kula mbek sampeyan niku enggak perlu memperhatikan orang. Enggak perlu pegel nang wong, enggak perlu congkak nang wong, enggak perlu sombong nang wong. Apa maning kula mbek sampeyan mbayang ae lho aras-arasan. Sik katene ngrasani wong. Oh, lek mesisan lek karo awak ngono, wong pancene wong embongan. Lah iku lho wong apik. Lha apa sampeyan kate ngreken wong? Wong sampean duduk pangeran. Kula mbek sampean kate ngreken wong, yo kaenan sing direken. Babana wis wong ku jongkir malik mlebu nang egot, ngoyo muda mbung ising nek tengah dalan. Mbung ising ana nek perapatan tetetan kudu sakarepe wong e, Pun. Oh, diseneni nang polisi ya, karena memang polisi kewajibannya. Yang sampean ndak melok duwe kewajiban, babana wis apa jare sing gak ada kewajiban. Yang berwenang siapa biar dia yang ngurus. Niku tiyang sing makrifat kali Allah Subhanahu wa taala sak monten pandangane. Jadi dipuji niku malah alhamdulillah, dilem nggih mboten lara ati. Mboten kesel masih dipuji silahkanlah. Lek pancene kate dipuji ya monggo pancene awak siap untuk dipuji. Alhamdulillah. Lek pancene dirasani elek ya alhamdulillah pancene awak sik kurang apik katene nopo. Wong baran awak masih nglakoni ngene sakjane niku ndak ana wong kepingin maksiat niku, Pak. Sedaya menungso niku kepingin dadi wong sing lurus kelakuane apik to, tapi sampean goleki. Wonten ta wong sing selalu apik. Masih sing ngrasani tanggane elek niku apa iku kaapian? Sing ngrasani tanggane medhit apa awake kelomanen? Sing awake tanggane ngrasani tanggane ahli zina apa awake ndak tahu zina? Sing ngarani tanggane nyolongan ngentitan korupsi apa awake dhewe ndak tahu korupsi? Jangan-jangan itu adalah maling, berteriak maling. Dadi susah nggih mboten perlu susah, bingung nggih mboten perlu bingung bapakno wis. Wong ngilokno niku urusane dhewe. Dene wong maksiat nang Gusti Allah, iku ya hubungane karo Gusti Allah. Dianggap dosa nang Gusti Allah ya oke lah. Mari dosa njaluk sepuro. Sing ngrasani sece pisan. Dan iki Zahid niki wonge ahli medok ngombe, Bang. Kula rasani lek sing Zahid niki ahli ngombe, ahli medok, ahli ngombe. Ahli mainan duit. Si Zahid niki urusane nang Gusti Allah mau istighfar wis mari, kok cara dosane pun disepuro nang Gusti Allah. Untuk sing ngrasani duwe dosa dhewe. Mergane Al-Arif niku seneng lek dipuji, lek dirasani elek, diilokno ndak susah, nggih mboten bingung, tidak menyebabkan amalnya berkurang krana elek nang wong. Oh iko Dek Malang mari ana kiai ngetengi santri ini saiki kiai niku dadi tukang golekan bujang, keliru niku jenenge duduk kiai. Lek kiai mboten ngoten. Sejelek apapun yang dia lakukan, dia akan mempertahankan sisa-sisa umurnya. Yok napa sing sekirane awake dadi wong apik. Dadi mboten putus asa krana nglakoni maksiat, tidak bangga karena sudah pernah dipuji orang lain. Prestasi yang dia peroleh dibuat kaca. Sakmene lho ukuran ketakwaan saya. Karena saya sudah tahu dengan ketakwaan saya sakmenten, ditambahi mendukur.
Bungae ku duduk bunga krana katene puas. Lek dilem, dicacat uang, dirasani elek, kalau memang dia betul-betul melakukan, ya dilereni. Kan wis. Lek dianggap dosa, ya maca istighfar. Ono carane dhewe-dhewe. Koyok dene tiyang kajengi unjuk rasa niku mboten perlu ngrusak kantor, ngantemi kaca, ndak katik, kita proses saja secara hukum. Ndelok ya napa jarene omongane pengadilan, ya napa jarene kejaksaan. Waduh, mboten nonton oleh sakniki kejaksaan niku suka di napa jenenge disuap, suka dikasih duit. Lho niku urusane mereka, yang penting kita sudah usaha. Kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh orang di luar kita niku bukan tanggung jawab kita, urusannya mereka karo Gusti Allah. Lek mereka mau minta maaf, masih dek mari ngelakoni dosa. Dosa entek, wonge disepuro nang Gusti Allah, kula mbek sampean ngrasani durung njaluk sepuro. Ya balapan niku kalah ping 7 niku jenenge. Nyela saking menika mandar muka kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang betul-betul pandai mengawasi pekerjaan kita, mengawasi pemikiran kita, mengawasi dugaan kula kali panjenengan sedaya, sehingga kula kali panjenengan dados tiyang ingkang boten tertipu dengan apa yang pernah kita pandang, tidak tertipu dengan apa yang pernah kita dengar, tidak tertipu oleh perasaan kita sendiri yang jelas-jelas sering keliru lan sering salah. Mandar muga dosa kula kali panjenengan disepuro nang Gusti Allah. Amal ibadah mandar muga diterima. Sing wayahe nyambut gawe ayo budhal wis aja tolak-toleh. Sing kudu cemburu ae ning sing lanang ya semonggo lah, hati-hati dhewe. Mandar muga dongakno ae keluarga sampean bisa menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah utuh sampai saakhiri urip mbarengi anake dhewe. Sampai anak iso tuntas menjadi orang yang baron liwalidayhi walirabbihi. Amin amina ya rabbal alamin. Para pendengar sedaya ingkang kula hormati, mungkin namung makaten ingkang saged kula aturaken, salah lupute kula njaluk sepura sing kathah. Akhirul kalam wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.